Ratu Majapahit ora kena digugu pangandikane. Wong tuaku delabuh labete ora nampa nugroho malah kapur nampa pidana gantung ing alun-alun Kraton Majapahit. Rumangsa pingkep sajroning ati gedhe. Kamangka aku dilayaki lanang. Nggih, kae ana temuan dengan anak lanang kudu bisa mikul dhuwur, mendem jero marang asmane wong. Leres nggih, leres. Ening cetolan gamblang. Dina iki kanggo dadakan perkara aku mbale lho. Kakang Bandar Subali sakwise satata lungguh pun kakang bakal nyungsung mawar. Rakya padha basuki to. Pikantuk berkah saha pangestripun Kakang Kuswana Majapahit. Yen pancen kowe meksa enten ana njaba, bakal terus Kakang. Ani njaba. Wiwitan bakal bertujukan bilai dening burung tan kula campuh perang Majapahit katen. Lokane kuwi ngirita prajurit sing janduk-janduk balekke harus dicetak. Orang nyuwun tambahin pangestu. Ayo prajurit. Sesembahanmu Bandar Subali Balelo Majapahit mesti saka polah pakarting Keparat murang toto.
Mojopat luwung tak enak. Laku maksud jejetan orang Melayu tak sukel matane men ora penelang penteleng kelawan aku Pripun iki? nek kok bujung kowe mlebu ana ing negarane musuh kowe tetep mati sing baku rening prajurit sangka Mojopat sing pandegani Haryo jejetan wis mundur sangka ing pabaratan bali oleh ngrati matur saudara